Ini wis diratake meneh to. Sene satanduri kae yo. Ning iki masuk yang wis ra ono, Kang. Wis ra akeh. Lumayan. Akeh sawan dhuwur kae. Adipari ana. Tandur kok. Wis ditanduri? Tandur wingi. Oh alah. Sik ora berarti sik dapet nek kodim tok ya. Heeh. Mlungu kodim ben ra kementu. Ben ra kementus. Napa? Kon duwe kono apa? Abang kok ora garap ngono kabeh to. Nah, kok iso? Ya kok ora iso balane lurahe. Aneh-aneh kae. Aku iki ngene bengkok kuwi garap lombang. Edan. Bengkok lurah, bengkok care. Karepe ya ora kaya ngono kuwi kok. Pengen kabeh ya pengen mangan kok. Ah iya. Ngono kuwi ya payah maneh esuk meneh. Ya lurah ya elek to. Ah, Darta to? Sapa? Ya elek to lurah. Ai. Iya. Ya. Ya bali lah. Apa kok dhuwur kae. Oh. Bali panas. Lombok keriting, lombok iki. Ah, dilongkas panen. Apik kadopeni mah apik. Sing dopeni mah kelebihan, sing ra dopeni mah apik. Mas Kani. Masake ngunduh iki. Dilongkas abang. Ngunduh. Wis ana sik abang mulai. Parine ditandur wingah iki kae iki. Wis dadi. Gerek ngenteni panene. Pemandangane kubeng wit kambil kabeh iki. Keritinge jos. Perjalanan pulang wae panas-panas turut ngalas wis. Bali. Sesuk meneh, pongko sore nang alas. Bali wae. Bismillah. Ki teman setia.